Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin Sallallahu alaihi wa sallam Wa ala alihi wa sahbihi ajmain La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-adhim Amma bantu Al Mukarrom Romo Yai Rafiq Sirat Al Mukarrom Romo Yai Ali Hasan Al Mukarrom Romo Yai Nadir Shafi'i Al Mukarrom Gus Syafi'i Asadi Ismail Al Mukarromah Nyai Hajah Nur Imamah Al-Mukarramun para alim ulama, para kiai, para turiah Ugi para sesepuh bini sepuh ingkang sami rawuh ingkang saged kita hormati kita muliakan Sahibul bad apa Dwi sekeluarga Soho keluarga saking besan mobil khusus tumanten kekali hingga sangat kawulah hormati kawulah muliakan hadirin hadirat para rawuh sedaya keluarga pengiring saking dung jangkring kang sangat dipun muliakan kali Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah, Rabi'l-alamin, kula kenging cangar malih. <laughs> Pitkawitan niku abad duwi mboten matur nek besane dong jangkring soale semerap. Nek kando kula besane dong jangkring jelas kula mboten purun nemriki. Saestu niki kaos kula pun teles, lambe kula pun teles kemringet. Mosok kula dikengken mau itu kasanaten kene ngarsane para yai dadung kepuntir niki jenenge. Wongku lomba dali Bapak Tendung Cangkring mawon nyuwun degradasi kok. <laughs> Asale bagian mau idoh, kula nyuwun bagian sambutan manten. <laughs> tak tak -ta sakniki ten ngajingi ndung cangkring malih. Astagfirullahalazim nggih. Boten apa-apa. Benjing Gus ku Safik kula jak mriki malih. Sawang so Gus nggene abad duwi. kaget. <laughs> nek kiai sing lungguh mriki pantes dada anak kiai dikongkon lungguh mriki ngejerit dobel yuk no hari ini terus disemak para yai dikongkon ngomong niki ujian apa no mau itu ngomong no, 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 no. <laughs> kalau mau kati melayu harus dikencengi pindung, no, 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 no. <laughs> es bapak bismillahirrahmanirrahim munggah titik akeh si penting pun mantu iku wajib pun toto gemu gemu gemawon titik kata singkolo sampai akhir niki pun paringi barokah manfaat kali Allah subhanahu wa taala banten kesupan mantu nun sangat dimateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad gemu gemawon Ingkang rawuh niki khususipun eh umumipun khususipun temanten kekalih ingkang ten pelaminan saged sak anak putune, sak keluargane, sak leluhure barokahi walimatul arus sedaya niki kanthuk cintane Kanjeng Nabi arobis syafaat donya syafaat akhirat Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang minulya niki mendunge pun peteng tadi mboten dangu-dangu pun sak enteni alasan kula damel ngen timbangane sing dong cangkring berkate teles kan gak enak kula mboten ngomongi sing kawak-kawak saestu mboten penting niki pun pelajaranipun kantuk dhewe-dhewe sing kula omongi sinten kuwade loro niko tok sing kanan kiri mboten Tuwe aku tadi tak celuk dek ae, dek mahir sampai dik monik aku ruh sampean ben sak mene sak ya wis rapi to na yo eh ala tiba yo ayu na na gak tau ruh suwi wong gak tau dijak sowan karo abah na na kula biyen kula mboten mau idonik niki curhat cerita zaman rapi bian kula lak wis tau rabi ya nana nana kula biyen zaman rabi niku Kekepethuk sinten mawon sesepuh mesti kula ceceri kula sungkemi kula suwuni pitutur. Kula sunguni mau ida, kula suwuni pitutur. Sing pertama niku nggih bapak kula dewi. Bapak kula dhewe. Rasane rumah tangga niku saged sakinah mawaddah warahmah ngoten ya napa. Siji aja kemalan itung-itung jejeranmu. Kok saged ngoten? Iya, tonton dongane manten. Ingkang pundi? Lah iku sing biasane tak waca. Siji, Allahumma allif Baina kama Allah ta baina Adam wa Hawa. Wong rapi ku dikadukno karo pangeran judune iku Sokoyo kaya Mbah Nabi Adam karo Mbah Nyai Hawa. Mbah Nabi Adam iku sadurunge rapi karo Mbah Nyai Hawa iku uripe swarga nak sembah warang kalir kepomo keturutan. Barang rabi mbak nyai kawak gak suwe dibawa nang dunyoh sembarang kalir mali kotir sembarang kalir kudu tandang dewi. Loh ikinik sok-sok aku mbak awak muka malah nyawang sopo sing dadi jejeran opo mani mari rabi kok terus asali sukih dati melarat mali tuding, tuding. iki aku gak rabi pembawa sialan <laughs> mana biat amiku dikadene mbemanyai awak masih diduk nang donya ya tetep iki ngono jodohku tak ramut donya akhirat de kuncine wis usah tak salang, sa, Sing nomor loro tambah nemen walif wa kama alaf ta Musa wa iki didhisikno. Ba Nabi Musa alaihi salam sadurunge ketemu Nyai Safura iku uripe wis gak enak. Dadi buronane negara mlayu nang dindi digoleki tentara sak arat Ketemu kate dipateni. Akhirnya delik nanggone calon maratuwane harus dimantu oleh Nyai Sabura. Mungkin ini orang rabi, kalau mesti kudu anak mahar, ditakaui ke rumah orang tua ini, sampai yang dua apa, kukulomri ini melajeng Pak. Mungkin buatan tidak ada apa-apa. Ini untuk orang-orang yang mahar ini, ya, sampai yang tahun melok aku, Anggon pedas. Belum tahun iki Ojo katik Demok-demok anakku, Tapi tak rabi-rabi no Lah. Mbak, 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 mbak. Ini aku Nabi nek Musa. Buatan sakit, deret. Saat itu pun tak ketemu morotuaku yang ngunuh, wan. Kau kan rabi, tak rabi-rabi saya Tapi lima tahun pulang, Nang kondok Ojo, demok-demok bojoku. Kulah kandang ini morotuaku. Kulah tak patus morotuaku itu. <laughs> <men> malah bibu saboten nggipun mboten napa-napa melok dadi tukang ngangon bolung taun gak demuk-demuk bojone blas. Sing asale sadurunge Rabi nasibe wis ketulo-tulo dadi buronan gak enak mari Rabi alhamdulillah tambah baunya. Tambah gak duwe opo-opo tambah disatur wong omahke lho ana Rabi koyo ngono sak durunge rabi wis gak mari rabi utange tambah teng telecek nang dinde digoleki woh gak tau nang omah lho tapi nek dikersano pangeran sakinah mawaddah warahmah yo sakinah mawaddah warahmah kate lapo apa kok iso tadi sakinah mawaddah warohmah, soaline nabi Musa yo gak itung-itung nyai Sabu nyai Sabu yo itung-itung nabi Musa klop iso yang nombor terlalu orang rabi itu ada yang berkata, وَأَلِّفْ بَيْنَهُمَا كَمَا أَلَّفْتَ بَيْنَ يُسُفَى وَزَلِخًا berkata, nasibnya Mbak Nabi Yusuf alaihi salam, karunyai zalikha, ini wali aneh Nabi Adam, saat turunnya karunyai zalikha, Mbak Nabi Yusuf alaihi salam itu, tidak uh, enak sampai dipenjara barang bareng, di fitnah orang-orang itu, sehingga ganteng itu, tapi begitu oleh Nyai kok langsung diwalik yang nasibe karo pangeran dadi penguasa dadi raja tapi yo tak kandhani nak Nabi Yusuf ngono cek nom rabi Nyai Zali kok iku rondo umur 80 taun dadi mblu jomblo sing turung rabi nek kepengin nasibmu cepet enak diro Nabi Yusuf golek orondo umur tahun. taun pesuke wong um, gak sampe 10 tahun 16 lah <laughs> nek wis dilakoni di, kok dadak kita dadi panjang umure salah sampai de wong <laughs> um, rabi ku ngebre saring ngono Allah Nah, sing nomor papat iki aku mbek awakmu walif bainahum Allah ta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wahati khatijatul kubra. Ana oh, no, wong rapi kaya Mbah, kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo Bunyai Khadijah. Iki uripe mulak malik ya, tahu suge, okay. tahu kak duwe duwe mari rabi yang ngunu kadang yang nyekel duwe kadang yang gak nyekel duwe Lo gini kita gak usah dihitung hitung. Sing dihitung itu butuh. Sing lanang itu butuh karo sing wedok, sing wedok butuh karo sing lanang. Maka hitungan itu ditambahi si tongkas wa alif bainahuma kama alaf tabayna ma in watinin. Jenengan gaduh akan lari kali niki kayak jenengan gaduh akan antara itu yo kali padas Lemah ikune gak kedemuk banyu nak atos-tos. Begene nyawat wulu bocor. Podho wong lanang gong wedok sadurunge rabi sadurunge petuk jodhone, atine atos iku wis biasa. Tapi muga-muga digalokno jodho kaya banyu, soale banyu iki gembuk tapi nek demuk lemah padas karo-karone iki malih metu manfaate. Banyu tok nglumpuk dadi siji nyusahno wong banjir. Padha stok nglumpuk dadi siji nyusah wong. Panase mentak-mentak. tapi nek banyu ngelompok karo lemah padas dadi siji, weneh elek ora apa dilebokno ku. Nu mesti cukul dadi wit-witan sing apik. Dadi wong rumah tangga iku gak peduli sing siji padas sing siji banyu. Budhek nek no dadi siji, nek wong e sakinah mawaddah warahmah mesti cukule ku perkara sing apik-apik tok. Mekane kaya ngene iki digathukno niki. Nggawa dongane wong tuwa, nggawa dongane para hadirin, nggawa dongane para pengiring, muga-muga sak umur-umur padhas karo banyu sing mlumpuk tengene pelaminan niku dikersakno pengeren dadi wong-wong sing rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Pun sakmenten mawon, Pak. Niki tambange jer tambange jer kula penyawang kiri ngejer nyawang kiri ngejer. Mekane kula noleng anan. kak tapek sepira bagi kula tambahi bahan wis kadung lali Tadipun pun sakmenten mawon muga-muga temanten kekalih sing anyar gres niki dikersakaken pangeran dadi sakinah mawadah warohmah Kulo lan panjenengan sedaya sing pun tadi kemanten kawak. dadu durung nggih muga-muga mulai dina iki Tadi dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warohmah la durung-durung rabi jawor Maksudnya jangan-jangan, Langrabio cek nemu suasana sakinah mawadah warohmah. Kunci ini sijidok, Kulok kali panjot dengan sedoyon ini, Digaduk no karusoboai, Ojo kemalan itung-itung pasangan itung, Nek kepingin dikersakno pengeran, dadi rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah. Dali ditambahi, Kalau Allah ya rhamnya isi Asia. Waktu ini, aku ambil awakmu iku rapi nak, iku kadang-kadang, sing digambar, karo sing jejer, gak bodoh, bodoh hmm. saja, ini, ini kali bapak, ini ku petunjuk, kadang-kadang, aku ambil awakmu, iku ingin jejer, kaya kucing, manu, tutup, gampang, enak, sembarang kalir, iku gak tepek, aneh dada jejeran, garangan nah, hahahaha, kadang-kadang kepingin duwe bojoku kaya kutut manut nek manggung iku enak dirungokno Tak cejerane koyok dares nek gak wengi gak muni tapi tengawengi iku gopro gak leren-leren ya Allah tapi nek wis kadung cejer ya wis gak popo bah oleh garangan bah oleh dares muga-muga tetap sakinah Mawadah warahmah